Testu. Sugeng rawuh Mbak Jadul. Mbak Jadul. Halo mbakku sing ganteng dhewe. Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Jalani lho Mas. Lamang kami sing Mas Bani jare ngapok kok tandem duite akeh iki Mbak yo piye Mas Bani iki piye jalani lho Mas asal saya ayo bangun rumah tanggane. Piye Karis? Kanca-kanca dongece Mas Bani wis ngerti belum tuwek. Ayo menang Dek bengi. Ayo. Oh ngerti lho Kak iki. Yo Mbak. Dek bengi menang. Dek bengi. Duitnya akeh Dek bengi menang. Pak Subati pakai saat tibaripun menarik pambutan spesial buat Mas Bani nggih. Halo. Mas Aris, Pak Jumari, Pak Jamari, Subati. Halo Mas Bani. Oi. Ora kaya dek semono katresnanmu pancen nyoto andane mong tanasa ngalembono
jujur ora nate juwo taronane saiki mong lames wae katon yen wis ora gape sak solahe tansah ngece aduh kek kepiye Mas Bani matur sembah nuwun, Masku juga Mbak Eku sayang. Berkah sehat selalu nggih, lancar terus usahanya, amin. Amin. Dek semono katresnanmu pancen nyoko anane mong tansah ngalebono jujur ora gawe jumo masuk Aris aku yang imbangi tuhu tresno syarat bekti tresno aku ora menolati nanging lames wae katon yen wis ora gape sak solahe mung tansah ngece aduh kek kepiye penglaris alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke kayak ini anu Mas Aris nggih pun siap. Nggih. Kita kita sih wonten pambutan spesial kagem Bapak Jumadi. Pak Jumadi, Bapak Selendang Jamari Biru, nggih Pak wonten sampun Jamari, Sugrawuh, Wilujeng Siang. Nggih, Ketua Paguyuban Prima. Prima, nggih. Yo dintekke Kak.
Joget bareng yo. Yo. Ayo. J monggo sekedakan. Iya, Mas Hendrik, Mas Tris, Mas Tri, Mas Jumanto. Pokoknya malam dulu ya. Nanti habis ini ya. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang sliramu. Mas Prayit monggo Mas. Biyen ate andung tresno Pak Di, Mas Wardoyo. bebarengan neng gedung ombo. Saiki ado papane tanpa kabar kepingin tani aku tansah tuanku muga liya tino bisa ketemu. Ayo Mas Prayit. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa terus trone ati nanging piye kudu tak lakoni. Urung panas. Kok malah dadi nglokor piye to Mas Gondrong? Kakung Kemis panyuwun mring Pakde Sumati panci bengi aku titip Pakde ayo salam Monggo, Mas. Mas Ambon puji Mas Ambon Pakde Sumati asik. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang sliramu. Pakde Sumati Biyen ate andung tresno bebarengan neng gedung ombo. saiki ada papan tanpa kabar kepingin tani aku tansah tuanku muga liya tino bisa ketemu. Jok kakung Pancen kudu tak akoni yen to tresno tak kudu duweni pancen abot trone ati. Jok sangu kok. Kakung terus kukur-kukur. Matur sembah nuwun. Ki bablas nyapa lur? Ayo Mbak Riz. Ayo Om. Panyuwunku mriyang sliramu. Ono tangis ati
kangen jroning ati. Prima suara. Mas Ambon, Mas Bagus. Paceng. Dedek sangu. Nggih mangke sami baripun tringsingan ugi mangke tasih wonten atiku lega. Mas spesial. Mas Ambon, yo Terima kasih. diparani ngoyo-ngoyo Jarene jarene wong wis mangkat lunga dianteni tiang teni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono matur sembah nuwun buat pemirsa Bintara. Yen harap kenangan jarene saja katon jolong wong yen pinujut lingsingan jarene saja Basa plet. Ayo sini bosku. warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe Ayo bosku. duka-duka pamuse trimo luwung semene wae Mas Gayo. Ayo kayak ngatek kabeh. Kebayoran HE ora iki. HE ora. Bar iki kebayaran. Monggo niki tasih ditenggo. Mas Hengki niki mangke sabaripun telingsingan tasih wonten kecara katon wingko ugi mangke Mas Ambon napa kamu atiku lega. Nggih niki dimetle nggih. Barang sampun bepagian nyatane njur luluh batine Gil basa plet ya ditarik nganti wegah pepisahan Kamu kok gak nyanyi? nyatane juru padha rasane ayo Mas Gondrong woi Mas Prait spesial kagem Ade Kemis ora kaya desmono katresnanku pancen nyata anane mung tansah ngalembono jujur ora nate kelo Boyo tarunane saiki mung lames wae Jati bening ayo kerupuk kulit Pase. mung ora kabeh Ragil Jerek ben mati. Gil kere-kere mung tansah ngece aku Matur sampean. gak kepiye Ini kemana dulu Kak? Sampai Gil kawan-kawan. ya engko kebayoran kok bariki gantian Ah. iki bose anu jati bening kerupuk kulit Masya Allah. tak rewangi loro lopo Ayo, Bos.
tanpa dino atiku lega nggih Mas Hengki pancen sliramu Atiku lega. wis ora tresno kancana mung katon iko ayo bosku yuk Mas Parti gabung apa ayo Mbak Nomon. Mas Parti ayo. iya Mas Parti yuk terima kasih banget nggih bos-bosku semuanya Joget ayo. Matur sembah nuwun. Bos Mardi, ayo bos. Sampai joget. Ayo mriki bos. Atiku rumangsa lega dening takon catur netra Ing dosa amung tansah dadi linduran kurang luwe telu tahun atiku tansah ngalamun sampun Nenek, Bos Pati. bangun wis mantep ora getun legetut Ketiban Mas Mardi. Duh, jeragane komplit iki Mas Bagus. Mbah Jadul anake sapa? Karo Mbah Narto. Ya, karo Mudang anak. saiki wis kepacowo nganti nganko manto saben ning wanci ati lega wis ketemu Bos Parti. enak neng omahku mbledang tangi yen wis dikepaki piring kebak lawuh iwabana kebul wedang kopi pahit lagi elok yen dikagas elok jagane kayan sing wedok padha lunga rati sapa kaya wis patah mangsa padha Bos Parti. Wong mesti otot dimeleni Gusti sing maringi
bejane. bos bejane bejo dewe-dewe. Muga-muga bisa awet selawase. Matur sembah nuwun.